Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Sedaya ingkang rawuh wonten dusun kerajaan Desa Kalimanggis. Kaloran Temanggung. Nggih sowan kula Pak Dalang. Mak Cangik, Yulimbo. Nggih. Ya pun dangu mboten kepanggih. Panjenengan sehat nggih? Nggih sehat ning mboten pati waras. Nggih. Nek sehat alhamdulillah. Panjenengan mboten pati waras. Nggih. Nggih ampun diwaras-warasake. Lho, sebabe kok malah entuk waras? Sebabe dalang kudu ora waras. Lho, kok iso? Nek dalang waras, Nggih. mengko ora payu. Berarti dalang niku kudu gendeng. Kudu gendeng. Gendeng kok gendeng. Kudu gendeng, kudu ora waras. Mergane dalang kan kudu ngedan ngomong dhewe sauri dhewe nangis utawa ngakak-ngakak dhewe. Nah, dadi panjenengan niku kedah gendeng. Gendeng. Iya. Kok gendeng. Gendeng we dieloni tiang kathah ya. Nggih, wong gendeng ning dieloni wong akeh. Berarti sing do melu niku luwih gendeng. Sing melu petuk. Termasuk kula nderekke panjenengan niku kula kentir. Kok kentir? Kentir. Lah ya nderekke wong gendeng kok. Oh, berarti kentir. Iya. Kentir. Kentir sing nderekke kentir sindene ya pekok. Pekok. Nderekke wong gendeng. Nggih, sing luwih pekok meneh ana. Sinten? Sing nanggap. Weh, sing nanggap ora pekok, Lah napa? sing nanggap bijaksana. Wong gelem nanggap wong gendeng, wong kentir, wong pekok. Berarti bijaksana berkahe kathah ngaten to. Nggih. Wah, jenengan niku kok kudune, Mbak. Pripun? Jenengan niku rak kulino teng panggung gitu. Ngendika intonasinya itu seharusnya sudah seperti orang Jawa. Kono pekok, kentir, gendeng. Sudah. Ini udah Jawa loh. Yang penting nek Jawa itu alun-alun, watun kelakon. Alun-alun itu tempat yang panu luas, gitu. Ora-ora sing ombo, lapangan sing ombo niku jenenge alun-alun. Itu alon-alon. Dulu tulisan di jalan itu ALON. Kalau di Jawa, kalau tulisan ALAN baru alon. Itu baru. Sega. Bacanya kalau di Jawa sego. Kalau ALON ya alon gitu. Beda ya. Berarti itu kan alon-alon. Alon-alon gitu. Pokoknya di ngapunten mawon nggih, kosakatane itu kula anggap Jawa tapi kadang-kadang agak geser sedikit. Kayak otek saya. Nggih, karang asline panjenengan ora saka piyayi Jawa kok nggih. Ya. Asline pundi jenengan gembel napa etawa? Asline to? Nggih. Nggih, wedhus. Wedhus ya wedhus. Gembel karo etawa bangsane. Mboten maksude saka luar Jawa niku saking pundi? Lah, luar Jawa kok gembel karo etawa. Nek wedhus nek ana Jawa gembel etawa ngoten nika. Oh. Nggih. Gibas. Gibas. Kok ngerti sampean aja-aja bapakne bakal wedhus. Tadi kan ini aku wis ketemu karo iku, ketua Karang Taruna. Aku ya bakul sapi dadi ngenal-ngenalno sing jenenge macem-macem istilah. Kaya upama ngerti nek telek wedhus jenenge apa? Mendil. Mendil. Telek sapi jenenge apa? Tletong. Telek pitik jenenge apa? Belek, lincung. Nek Pak Kadus kene jeneng lengkape sapa? Waduh. Kula dereng anu nek parapane gudel ning jeneng lengkape asline kula ora ngerti. Lah wi mergane kowe pikirane delek tok sih. Asem nggih. Wong pancen kula ora ngerti tenan kok. Lah tadi telek-telek kabeh ngerti mbasan sing nanggap sapa ora reti. Wong pancen kula nek asmane sakniki niku wong bingungke Pak Kadus mriki niku bingungke. Pripun? Angger anu kok ketemu jare bar dadi nganten. Nggih. Suwe ora ketemu meneh
Jare bar rabi. Rabi maleh. Wingi terakhir ketemu meneh kok rabi meneh kok. Menika nyonyah kula. Rabi terus. Rabi terus. Kula kok mau aku ditawari. Kali Pak Kadus. Lah iya. Pripun linawani sampean? Panjenengan pengen anu mawon nak ben ngirit mbangane bolak-balik ten mriki mawon ten nggen kula batinku iki aku apa arep dipinang. Ngatos-atos tenan, Pak. Ngati-ati tenan kalih Pak. Niku namine mawon gudel. Ngertos gudel? Gudel itu anak kebo. Anak kebu. Anak kebo gudel. Anak kebu gudel. Anak pitik itu kutuk. Kutuk. Nggih, kutuk. Ya, tahu. Anak gajah itu bleduk. Nggih. Anak macan gogor. Anak lutung kowe. Anak wong. Itu istilah nggon pepak basa Jawa itu aku mbeno sanguku itu. Lemuni kowe iki ora usah namatke kene. Aku menjelaskan kan aku bercakap-cakap. Oh. Anak lutung kuwi kowe. Ayo. Kudu enyong, kudu. Inyong sapa nek? Kalau di sini aku ki nyong. Nek kowe DE. Oh. Tuh. Kamu Enyong? Ya. Enyong Gunawan. Iya. Kowe Elisa. Sik. Perkenalkan nami kowe Elisa Orcarus Alaso. Inyong Gunawan. Ki Inyong. Nyong ki kiye? Nyong ya Lah kiye? iya, Inyong Gunawan. Nah, DE, nek kowe ki DE. DG. Ah. Aku kan DG toh? DE. DG Elisa. Iya. Perkenalkan DG Elisa Orcarus Alaso Inyong. Niku ndereke Inyong. Jane pancen sing gendeng ki asline ki kono. Aku belajar basa Temanggung loh iki, jangan memblusukan aku loh. Saya tidak membusukkan. Deke ndereke Inyong. Ya. Pak Dalang Inyong Gunawan. Nek nyong itu hanya berlaku untuk ini loh, diri pribadi. Nah iya kamu terkhusus seorang endas dari semua pengerawit Malah sinden saya ora kajen to ki nyong janang wah. Oh, pemimpin dari semuanya Inyong. piye le arep jelaske iki. Kula hormati Nyong Ki Gunawan. Jan pancen celes kok panjenengan. Celes, Dik. Apa celes? Apa celes apa? Celes itu cantik. Cantik celes, cantik. Berarti Elisa Orcarus Alaso Aku paling celes sakmene iki. Terceles aku si paling Oke. celes aku ki. celes ku cantik tercantik. Rarano, sapa sinden sing paling celes gak ada. Aku celes dhewe. Paling celes pokoke. Di kuwe. Nggih Poten, kula celes nggih panggih. Nggih to, Aku padake. Mbak Dewi ra ono apa-apane. Paling celes dhewe. Nggih. Dan pancen sekarang ya Mbak Elisa itu kan sekarang S3 nggih. S1, S2 Nembe jalan S3. Nembe jalan. Nah, Ya. berarti kan jenengan niku kejaba seorang pelaku seni, entertain, sinden, dalang. Oke. Wah niku wah wis pokoke ngabehi. Berarti jenengan niku pancen celes banget. Oh, pancen celes banget. Nggih. Aku padake. Kamu pengen celes? Belajar sama aku ya. Tak ajari ben celes carane piye. Wah, jan. Niki ngeten Mbak Celes, Mbak Elisa. Dadi ketentoh ya? Nek ganteng itu apa ya di sini, Pak? Ganteng itu apa di sini istilahnya? Hah? Oh, lengup. Apa? Lengup. Lengup. Pak Dalang kang paling lengup dhewe. Lengup ki apa? Tak tahu lengup apa ya? Oh bagus, bagus. Sing bagus dhewe. Nek sing bagus wangune karo sing celes dhewe. Wah. Jan marai panjen telu jamak panjenengan kahanane. Telo apa lagi? Telo goreng, telo kaspo. Telu itu rame. Oh rame. Iya. Cerewet. Iya, rame Oh. gumyak itu. Wah. Warga masyarakat telo. Kok malah Guyub warga rukun sedaya telo, Pak. Oh, bukan untuk itu. Lah jare rame.
Iki rame lho, masyarakat wonten mriki kabeh telo. Streaming telo. Udu nek masyarakat bukan. Apa? Masyarakat nek rame ya rame meriah gitu. Jangan telo. Bukan. Iya. Bukan. Telo untuk apa? Oh, untuk Pak Lurah rapati rame, Pak Lurah menengan itu piyayine diem aja. Anteng meneng ganteng. Menengan nggih. Ya. Nika anu badhe wonten pangandikan saking Pak Lurah, Mbak Lisa. Oh, monggo Pak. Niku anu asal mula lagu 45. Lho kok saged Jumati kalaning tanggal. Weh, 17 kok Agustus. itu bukan Jumadi. Apa? Dumadi. Oh. Leku nyatet salah. Salah. Dumadi kok Jumadi. Oh, salah ya, salah nyatet aku. Cilok. Ya sinden zaman semono cuman pakai kuping kan, Iya. apalagi nggak ngerti Iya, basa nganggo- Jawa waton catet. Nganggo tutuk barang ora meng nganggo kuping. Mosok sinden kok meng ono kupinge kene rata Oh, ya iya. ora menarik. Kedengarannya seperti Jumadi. Nggih monggo. Pak monggo. Didik, Pak Didik, Lurah oke. nggih. Dipun derekaken miyos monggo Pak Pak Lurah. Didik katuran minggah Minggah wonten wonten panggung, panggungan. monggo. Nggih, nyuwun berkahipun pangandikanipun Pak Didik. Nuwun, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swatiyatu namo buddhaya. Namo Buddhaya. Salam rahayu wilujeng dumateng panjenengan dalah kawula. Ingkang kawula mulyakaken panjenenganipun sesepuh pinisepuh tokoh agami, tokoh masyarakat sewilayah Desa Kalimanggis. Ingkang kamuliaken Ibu Sujadi, Pak Bupati ingkang wekdal menika dipun wakili panjenenganipun Bapak Asisten Setunggal, Ibu Camat ingkang kamuliaken ugi Gus Yahya ingkang sampun kersa rawuh matur suwun, lan dumateng sedaya para rawuh kakung Sumana Putri boten kata lumpen kidalang sak rombongan ingkang tansah kamuliaken ugi. Saderengipun kawula matur sepisan malih kawula ngaturaken agunging matur nuwun dumateng sedaya warga masyarakat dusun Desa Kalimanggis ingkang sampun saiyek saika kapti sesarengan kalian pemerintah desa ngadani upacara adat merti desa sekaligus hari ulang tahun kemerdekaan RI ingkang kaping 78. Merdeka! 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 Ingkang satrasipun ugi matur nuwun dumateng kadang-kadang panitia khususipun warga masyarakat dusun Krajan ingkang sampun abebiyantu probeo tenaga lan samukawisipun sehingga wiwahan merti desa ingkang sampun keadanan wiwit dinten Rebo lan ngantos dalu menika lumampah kanthi lancak saha rancak. Kanthi menika tepuk tangan dumateng sedaya kadang panitia ugi sedaya warga masyarakat dusun Krajan. Ingkang satrasipun dadosna prisa sekaligus menika kaleres karawuhan panjenenganipun Ibu Sujadi. Kawula selaku pemerintah desa, selaku masyarakat Nggih, katuraken sungkem kula kunjuk Ibu Sujadi. Sujadi nggih. Kalah Bapak Asisten
Bupati Asisten 1 Kabupaten Temanggung. Ibu Camat Kaloran nggih. Camat Kaloran. Nggih, Mbak Lisa ada anu Menapa? Pamundutan. Oh, ada pamundutan, Nggih, J. ada pamundutan. Kula baca ya. Nggih, monggo dibaca. J. Dari Tangerang, wah jauh. Dari Tangerang menika minta lagu Podang Kuning dan Loro Asmoro, Sinden Elisa, matur suwun. Ning iki kayane ndak ada apa-apane, Pak. Dadi yo. Kok dulu. Nggih. J. Menika wonten malih setunggal Sugeng Dalu Mbak Klimbuk badhe nyuwun lagu Mari Kangen Gambyong ingkang nyekar Mbak Rina kalian Bekso Gambyong. Waduh. Ngapunten kula mboten saged wangsul amargi sibuk antuke kuliah dari Nando. Wo, saking Mas Nando, Nggih, nggih. menika kula nggih wonten titipan. Nggih, Sekedap. ada titipan. Wah, jan antusiasnya masyarakat Nggih. Kalimanggis. Dari Moka Mokondo Farm jual beli sapi bergaransi loh. Lho piye to kuwi? Tenanan ini tulisannya sapi jual beli sapi bergaransi berarti nek tumbas kira-kira kok ora meteng-meteng balik ke lah. Meteng-meteng meteng. Ya. Nggih. Dusun Kerajaan Desa Kalimanggis minta lagu Nemu ya matur nuwun. Nggih. Sampun menika. Minangkani langkung rumiyin menika Mbak Lisa napa Sing kang pamundhutane sing ngersake sing nyekar jenengan kersane marem. Oh kula li prumiyen nggih. Nggih. Wah, Jenengan niku amben bengi pentas, amben bengi manggung kok suarane ajeg mawon niku jane napa resepe napa Mbak? Gak tahu aku juga cuman minum air hangat aja sama Oh. istirahat yang cukup. Oh Nggih. iya. Niki Mbak Menawi kalau misalnya Pak Sujadi masih nyimak di live streaming Nggih. saya mungkin mempersembahkan dulu salah satu atau dua lagu buat beliau. Siap. Biasanya sukanya beliau yang apa namanya nyamat-nyamat atau yang nyemek-nyemek. Nyemek. Iya. Yang nyemek, iya. Nyemek-nyemek. Monggo nggih. Merdeka. Nggih. Kula ngaturaken rumiyin pangkur nggih. Pak. Pangkur. Nggih. Pelok menapa selidru? Belok mawon. Semarangan? Nggih. Oh nggih, pelok. Ngaturaken sugeng kondor Ibu Jadi matur sembah nuwun Nggih, rawuhipun. Bu. Nggih, salam buat Bapak. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Asisten Bupati menika nggih. Mingkar minggorengo kara agarono karenan marti Awas tanjakan pete. apa PT? Di sana mau sampai Kaloran itu namanya Oh, lewat ada tanjakan PT. Iya, Sengkan Pete. Oh iya. Wah, wingi bojo kula ajar niki, Mbak. Pripun ajar niku Latihan anu niki to ngene pas sinawong resmi ning Oh, nggih. kita. Oh, Mahkota Tarsan. tapi emang caranya kayak
kayak gitu, harus koyo Tarsan dulu. Tak kon leren ah, biasanya pun karang pun apa ndek anak telu, ale ngeden niku lak cok kebablasan to. Jadi ada keluar sesuatu Oh, lagi. keluar meja, lemari. Andong. Ah, andong. Nek mengkal. Sinupa sinukarta mreh kretarta pakartine ngelmu kang tumrapne tanda Jawa agama agame haji Waduh, nggih. Mbak Elisa itu dulu S1-nya jurusan pedalangan ya. S2-nya? Psikologi. Oh, berarti tahu ya napa apa jenenge? Apa? Muka, bentuk muka yang seperti apa itu mengekspresikan apa keadaan kejiwaannya seperti apa gitu ya? Ya sedikit-sedikit sedikit. Kalau itu seperti Mbak Dewi itu kira-kira sedang merasakan apa? Mbak Dewi itu sedang merasakan apa berbunga-bunga. Oh, berbunga-bunga. Ya, Atau barangkali kasmaran lagi gitu. enggak. Puber kedua. Enggak, justru karena kesetiaan pasangannya. Waduh, nggih. Nah, sekarang kalau anu sing ngrebab itu sing ngrebab Yang ngene, Bang. Rane iki raine ngendi? Bambang Aswatomo. Wah, Aswatama, delok kayak iki iso ngeremo lho, Pak. Napa nggih? Bisa dia joget apa namanya serampat itu dia. Nggih. Wah, nanti. Ampuh, nanti suruh joget cara Iya. serampat. Iya. Wah, sae. Iya. Sotomo. Nah, nek sing ngendang itu kira-kira perasaannya gimana? Perasaannya itu malu-malu kucing. Malu tapi mau. Oh iya. Diam-diam menghanyutkan. Diam-diam menghanyutkan. Kalau saya Panjenengan niku piye ya? Kayane rada sengsara. kok ngerti? Mbak menawa wonten tekanan-tekanan besok konsultasi sama saya. Oh Pak. iya, siap. Tekanan di rumah apa Iya. tekanan. Saya memang tertekan di rumah, Mbak. Oh, karena apa? Karena saya kan saya istri terus anak 3. Ya, Anak itu cewek semua. cewek semua. Wedok kabeh. Dilalah pengen lanang. Nyongke lanang dhewe cok dadi kaum minoritas. Dibully ya. Dibully di rumah. Iya, Saya dan- tertekan. Iya, kalah sama kaum perempuan. Pancene wong wedok karo wong lanang ki encen menang wong wedok, bakoh wong wedok, kuat wong wedok. Wah, orang ngandel. Wong lanang itu sebagai tulang punggung keluarga. Apa-apa ya dinganokke kae apa pasangke gas, kae tulung di nganokke dilehke Itu sepeda kan motor cuma itu. biar kelihatan aja, Kuat. biar ada peran serta laki-laki. Asline bakoh wong wedok. Buktinya apa? Buktine wong wedok kuwi saiki ya salah satu yang Iya. tentang wanita. Dalan-dalan kuwi, pahlawan-pahlawan juga nama-namanya pahlawan wanita. Jalan R.A. Kartini, Jalan Cut Nakdin, itu jalan-jalan pahlawan wanita nganggo jeneng wedok. Nggih. Terus iki sing jenenge tambang, sing jenenge emas, inten, berlian, wis kok ngendi? Inten berlian Seko? dari Ibu Pertiwi. Seko bumi. Ibu. Dudu Pak. Pak. Oh, nggih. Iya ya. 22 Desember diperingati sebagai apa? Hari Hari Ibu, bukan hari ayah.
Wong wedok ki sakjane kuat ning ra tau ngresula. Wong wedok nggawa gunung loro we ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro we ra tau netes-netes. Ora netes. Netes kok netes. Iki aku le asumsine dadi werna-werna lho iki. Aku juga lagi mikir itu netes apa netes. Nek le netes niku bendino. Tas tes. Netes. Ane sing dadi permasalahan, sapa sing gelem ditetesi ya iki lho. Netes dudu netes. Oh, lah. Nggih, dilajengke napa Nggih. lagune Mbak Lisa? Lagunipun Mawar Kuning ya. Mawar Kesukaan, Kuning. nggih. Oh nggih. Saged mboten napa tembang kangen enggak apa-apa? Tembang kangen yang agak sigrak. Nggih, yang semangat. tembang kangen. Nggih. Monggo.
Ini juga anak wedok ikut Mbak Elisa. Iya dong, iki sengaja podang kuning tak simpen dulu mergane aku pengen sama Mbak Wrenges. Nggih, ayo nok Wrenges ngancani Mbak Elisa. Ngatet. Sugeng dalu Mbak Elisa. Iya, sugeng dalu Wrenges. Gimana kabarnya? Sehat-sehat? Apik-apik baik, sehat banget. Kamu piye kabare? Nggih sehat. Oh iya. Bagus. Bagus sing nggo lanang. Cantik mau apa? Cantik iki apa? Celes. Waduh, anakku rusak iki. Bagus itu untuk cowok. Ah, yes. Kalau Iya. cewek celes. Oh, celes ya. Iya. Wah, itu tekan Berarti omah. Mbak Elisa sangatlah celes. Aku sangat celes, makanya aku ngajarin kamu biar celes kayak aku. Wah, ciloko iki wis. Berarti Senjata kita makan berdua tumbang. celes. Wah, wis. Kamu belum celes, tapi tak Oh. ajari biar celes banget kayak Oh, aku. iya. Karena yang boleh celes cuman aku. Oh, begitu ya. Iya. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu. Ya Paling Wrenges itu nama panjangnya siapa sih? Wrenges Kidung Pinastiko. Wow, bagus banget ya. Wrenges Kidung Pinastiko. Wrenges. Pinastiko. Ya. Nggih. Wrenges artinya apa? Wrenges niku ireng. Oh, ireng. Jane nggak patio ireng, kamu itu sawo matang. Bapakmu tuh jahat banget kok. Loh, bilang kok kamu- aku loh? Pun Ya kasih nama kok Wrenges, ini sawo matang nggak ireng pak. Maksudnya ireng itu langgeng. Oh, Gitu loh. Iya. itu jadi filosofi. Filosofinya ireng itu langgeng. Langgeng. Iya. Oh, biar besok bisa langgeng, bisa Iya. kondang gitu ya. Kidung itu doa yang dilakukan. Aku nggak tanya kamu, aku tanya sama Wrenges. Karang celesmu no ya nggo karepe dhewe kono. Kidung apa Wrenges? Kidung niku Nggak boleh tanya bapak loh ya. doa yang dilakukan. Padha Oh, kok. pinter, mesti wes nyontek mau. Bar kuwi apa tadi? Pinastiko. Pinastiko. Apa pinastiko? Pinunjul. Pinunjul itu apa? Pinunjul niku kaya napa nggih? Oh, menonjol. Nggih menunjul. Oh, menonjol tapi bukan Iya. kemampuan. Menonjol kemampuan ini. Iya. Kalau punya aku ada menonjol tapi bukan kemampuan. Seperti Apa? hidung. Oh, ireng. Berarti yang lain nggak menonjol ya? Yang lain nggak kurang menonjol. Oh, keporo blesek. Agak bleseng ya. The best. Mbak Wrenges sudah lama nggak ketemu, sekarang udah SD kelas pinten. Kelas 5. Udah kelas 5? Wah, Ya. udah gede ya. Udah itu belum? Udah apa namanya? Supit. Bukan. Coro nenek wong wedok ki apa ya? Datang bulan. Aku mbiyen SMP, belum ya? Belum. Oh iya, besok nggak apa-apa. Ini berarti masih kecil ya? Iya. Nggak apa-apa, kecil aja, jangan gede-gede. Kalau gede soalnya nggak enak, harus cari duit. Enak Oh, iya, kecil. Pak. Kalau kecil minta duit. Ya Mbak Wrenges, ini kasih kita satu bowo untuk podang kuning. Biasanya punya bowo apa? Asmarandono mawon. Asmorondono. Oke. Arep Ini cakepannya sendiri apa? dibawani liyane ya kena. Oh, iya. Pocong no, pocong no. Oh nggih pojok. Nggih. Oh, pocong. Mengko di terus ke Ini podang. masih kuning. kecil kok udah tahu ya nama pocong, Asmorondono, Sinom, pinter banget. Yang ngajarin siapa? Sik ngajari ayah. Oh ayah. Oh iya. Tapi nggak tak ajari celes itu. Oh enggak. Iya. Biar gitu aja. Iya. Kamu nggak pengen jadi celes po? Besok aja kalau udah besar. Oh iya. Sekarang nyicil nggak apa-apa kok. Nyicil piye? Ye. Ya nak. Dalu niki
Wis nek janji kok lulus le bawa pocong sesuk kowe dadi nganu. Diwini suda dadi celes. Oh bukan. Oh, Diwisuda dadi sinden coglok. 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 Mbak Elisa belum pernah lihat coglok ya? Belum, belum. Apa coglok apa? Coglok itu tarian yang mengisahkan perjuangan nenek moyang Kalimanggis ini dalam Ya. membuat saluran air. Oh, itu Nggih. ini kesenian daerah. Ya, yang ada hanya di Hanya Kalimanggis ini. Nggih. Oh, oke, coglok ya. Nggih, jenengan sesuk anu nderek nggih tahun Nderek. ngarep nderek coglokan. Coglokan. Nggih, Oh, dat- boleh. Dadi jeruk. Coglokan. Jeruk. Jadi jeruk. Iya. Oh, itu perannya apa? Kalau jeruk itu jadi perannya gimana? Wah, saya kurang tahu, tanya bapak-bapak sini. Pak, kalau jadi jeruk itu piye? Disogok. Alah, prai wae nek ngono. Kok prei enak lho, Mbak. Maku. Enak sendal-sendul ngono kuwi. Wah. Ih. Geri lah. Wah, urung kapak-kapake kok wis keri. Ya wis bayangke to aku. Lagi aku kon didadekke wayang golek we moh kok kon dadi jeruk. Wayang golek kok emoh. Ha dirogo-rogo kene yo kesenengan dalange no. Adirogo ini kurang mergane nek wayang golek goleki sogole ini lho. Mana? Nah, ini lho goleki ini. Kira-kira Oh. jenengan ana ikine apa ora? Ora pas lagi ngono langsung tak ngene-ngene kok. Oh, serakah kuwi jenenge. Sian. Ya, Nes. Awas nek diles-iles.